Werkudara lan robot sing bandel. Nalika jaman wis modern, Werkudara ora mung misuwur dadi kesatria, nanging uga dadi siswa jurusan mekatronika. Dheweke mlebu bengkel sekolah nganti pede, nggawa tas isi obeng, tang, lan laptop anyar. Guru nerangake, anak-anak dino iki gawe robot land follower. Iling yo, land follower. Robot kudu mlaku ngikuti garis sirah. Wah, Pak. Yen garis rak manut tak wekuk robot iki. Werkudara banjur rakit robot. Kabel dipasang, roda dipasang. Program diukur. Nanging nalika dicoba, robote malah slaku. Ngubengi meja guru lan nabrak kursi. Werkudara, iki robot apa kuwi balap? Robot iki mungkin semangat banget, Pak. Kaya aku nek latihan perang. Nalika dicek meneh, jebule Werkudara salah nulis kode program. Delok kuwi ora nganggo otot, nanging nganggo logika. Werkudara isin ora nganggo otot, nanging nganggo logika. Banjur sinau meneh nganti bener, sakwise dibenerake, robot pungkasane mlaku alus ngikuti garis. Pak, aku sinau siji hal, Pak. Opo ku? Ternyata robot ora iso digertak kaya raksasa. Yen salah mikir sithik wae langsung isin sak kelas. Sinau teknologi kudu teliti lan serius. Yen sembrono hasilé mung dadi bahan gelonan. Nanging yen tekun lan gelem benerake kesalahan, wong bisa dadi pinter lan sukses. Matur suwun.